o o ayo ger kaya apa laka prigelaning dening para satriya man weh o satriya mandeg dhisik ger oh he oh oh tak pikir iki mang jarene jadwale paus jebule sing petutu ronggo ngetril man gendon yo ayo lo Sugeng sing hati-hati Sidun sapa aku ya ae hea Mas Keleng iki tibake Mas Keleng tibake Dijan ayo dan Mas Sugeng Didan karo Sugeng sing hati-hati lo oh awas yo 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 sing kalem Mas ayo le olah kabrik gelaning dening para satriya keturu ronggo kuda ketril wah ayo lo gendon iya iki lho sing alon-alon lalu go sing hati-hati tak bagus iki lo pus ya Ora to, ayo. Oh, wes lah. Hei, hei. Ah. Hey. Opla. Oi. Ho. Oh, ayo Sugeng. Sing hati-hati ger wong bagus. Oh, wah. Hoi ho. Ah. Bocah tilik-tilik padha minggir. Iya. Hop. Lo. Ya. Hey, oh. Nah, hey. Yo. Oh. Iya, Mas. Iya.
ayo lengger geng sungging prayen kok sing hati-hati Mas. Yo, yo, yo. Sayo rukun gumaragun bareng tumandang tanpa jogete kaya anjang semake jangan dikeri tenggak runtut ambo seni rangu diweni agawe seng-seng ati Sayo rukun kumrakut bareng tumandang rampak jogete kaya anyel semake jangan dikeri sanggak runtut tanammu seni rangu jiwani agawe sangsan mengati. Sayo rukun gumaragun bareng tumandang tanpa jogete kaya anjang semake jangan dikeri tenggak runtut ambo seni rangu jiwani agawe seng-seng ati. Oh, oh, yo, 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 ya. Suara lewat ya pudalan sigra mangsa maju ing palagan akloro aprang popo wadya bala raseksa kaseser ing ayu tebutane padha sirna. Ayo nggih Masrang iki. sesarengan turangga bali rejo. Hei Grow audio. la la la. Yo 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 hey osa hop prayitna padha sing ati-ati para satriya kang kato wis bagus lan uga siap siaga nuju sak jroning alun-alun ya nggih op he yo oh
Jos. Loh. Oh, ah, ha, ho, ah, ha, ho, ah, ha, ho, ah, ha, ho, ah. Jo, apa ki? Ayo. Hey. Ayo lo Linda. Iki lo. Oh ah. Hey. Hey. Lo. Andi goyang asik. Andi goyang asik. Yo, ayo le. Mereng maneng ger. Oh. Yo. Oh. Osa barongan foto beling sing kencang koyo. Yo terus. Yo ayo le. Yo iki lo. Ho ho Iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene remongane kreasi Jawa Timuran nganggo joget kreasi ning jaranan iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene remongane kreasi Jawa Timuran nganggo joget kreasi ning jaranan Goyang Siti. Oe oe. Iya. Gelo bersama turun ke Bali Rejo. Sak jose di gendon, goyangan ini kepenake. Sik. Kepriye? Mimi apa ora? Ngombe? Piye? Ngombe dhewe apa diombekne? Sik. Aku ngene. Piye? Lek iki bocah-bocah iki ketok wis padha ngerti kabeh. Heeh. Sing mbok aturke mimik ki mimik aku apa mimik banyu liyane? Jarene sampean mimi banyu zam-zam. Oh, zam-zam. Iya. Lek banyu zam-zam urusane karo Mas Putut. Kan Mas Putut. Lek mimi air putih. Air putih karo Mbah Kakung sing nganggo. Oh iya. Ngono lho Dik Sus. Oke, lekno mimi dhisik ben ora ngosrang. Iki Mas Gendon ki ketoke ngosrang sore ae. Kok meneng ae ta iki ge mimi ngono lho. Oh ya mimi lho Lah nggih. ya, mimi lho Mas. Anu, apa? Iki sungging kelak. Ya. Lek wis mimi ge balik. Menggeh. Ge balik ning gone. Balik. Kok kadung ngono kepenakane kono ndak
ndak gelem balik. Aku piye terusan? Ya sampean dhewe ning ngarep karo aku karo Wah, aku lek karo sampean. Ya karo Vita karo Mbak Yeni gitu. Biyo. Digolekne kanca. So ini petang apa? Heeh, diaturke Sugeng Rawuh niki kagem kanca seniman sing saka Tulungagung, saka Sendang Rawuh. Sugeng Rawuh. Saka Bulurejo ya rawuh wis aneka warna saking Panggurejo nggih rawuh. Aneka warna? Heeh. Aneka warna berarti rena-rena ngono. Rena-rena iki desane Tulungagung iki nyatu ya kecamatan iki oke. Betul, iya. Ya dibacotke. Wong sakmene. Lho. Apa nih? Kaya ngene. Iki diterusne apa ora? Ya lek ra diterusne sampean mulai wong makmu cedek. Aku mau wong sing loro sik ning kono. Ayo, Dik. Maju. Ayo lho, Mas. Melu rombongan ora? Iki rombongan. Tak tinggal ya. Ayo. Kaya ngene lelakonku. Kembali bersama Turun Kembali Rejo dan juga kerjasama bersama Bang Naryo, Group Audio Alfa Apotek Mas Dinde dan juga Indomaret Alfamaret, Pengadilan Agama Mataram Susu, Bayu AC dan seluruh warga RW 02 Pemuda Batas Kota kene kompak, ayo gendok iso ora? Iki kok nek lombane lho. Sing kuwi lho yuk. Ayo sus. Bocah-bocah. Ayo, re. Aku karo Pak Kirone pinter kok ngono ki. Ayo maju. Jajar, ora iso. Iki mumpung kowe enak. Iki mumpung kendange mumpung danang lho iki. Kene lho. Aku ora nyakot. Ayo. Sore mangi tak anteni sing kuwi lho, Sus. Ya, aku kan wis serasi merah-merah. Sampean ndak serasi di gua. Kowe iki omong-omong, iki nek merah iki lho. Mek sak cerit ayo. Mek sak cerit merahmu. Ayo ibu-ibu penonton semuanya. Direkam kan. Kita goyang semut. Goyang semut iki kok ngene ya. Ngene ngono ya. Nek ndak manut dipecat. Rada suwi ya cah ya. Rada suwi. Yo. Ayo tarik. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok ketemu. Ayo geng. Kasih contoh. Yen pancen ditinggal kowe gelo ati salawase. Yuk. Hei. Goyang sageding.
Ayo, yuk, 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 yuk. Aku aja dipenciti toh masih. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Hop. Iki ndak mimik dhisik, Mas. Iki wis mimik apa udang? Wis mimik neh apa udang? Yo mik neh. Pokoke ngene, Geng. Pokoke lek sing nyanyi wedok penak, tapi lek sing nyanyi lanang soro. Lek sing nyanyi wedok mesti tawani mik ya sampean. Mas aku lek peh kono duwe mik tawa-tawa. Lah kan iki minum air putih, Pak. Batinku ngene, aku kan mang neng kene karo neng kono ora ditawan-tawani mik. Ngono lho. Bar iki tak tawani sampean. Tenan lho ya. Setepan di
Mas. Dalam Dik Vita. Emang kan wis goyangannya wis ngene-ngene. Heeh, terus? Iki ganti ngene-ngene. Oh, kuwi apa kuwi? Dance Brazil. Oh, goyang berhasil. Iya. Aku demen ah. Ayo Mas. Ayo melu-melu pisan. Sah, Buta, goyang berhasil iki sing tak sukai lho. Ini kan lho. Ngene-ngene ya Mas. Ayo jejer bareng-bareng ya. Yuk jajar nah Buta. Ayo Mas. Kok awake dhewe kok balik jam 4. Ayo karo sampean bareng. Iki bareng lek kok garap ngene kok jam 4 tenan lho. Alah, Sita. Aku sesuk iki budal ning Bojonegoro esuk karo putu karo Pak Kirun. Sita dance Brazil ya Mas ya. Ayo. Cara jelas tenan iki. Ya jejer Mas jejer. Kurang ajar aja. Dance Brazil ya. Iki lek nang bangkonge aku gugan lho sesuk. Kayak aku semumet iki nyawur iki. Ayo. Goyang Brazil. Dance Brazil. Iki mung tak delok sungging kuwaku dhewe ning. Saiki mau dance Brazil kudu lemes ya Mas ya. Yo, goyang berhasil. September di Ayo Ger. Kalau padha waspada lo turangga kuda ngetril. Opa, ho. Kita kasih dangdut. Katrina sejati toh. Aku demen lah iki. Janji tresno disakeseni. Ayo Dik Yen. Iki gilirane awake dhewe lho. Iki aku yahen iki mulai lucu-lucune. Katu grup Egro iki kurang ajar. Nanggap setahun pisane kancane arep dibeleh. Wis lucu-lucu ya ini Mas. Wis kena pecut yo anakku ki. Aslinya aku gah iki. Aku ki menjane anek acara. Nyapa? Tapi asli peksa gondrong lho. Jan aku ya acara apa? Ya Agustusan awake dhewe ki mau. Aku ya diprank koyo sampean ki mau jane. Oh iya an. Jarene jedoran. Sakjane ya. Heeh. Yes karo ben leren iki cacah ki. Ya. Kita kasih katresnan sejati. Iki. Masuk. Mas Rio dari Pulau Dewata matur sembah nuwun rawuhipun. Aku kok takon bareng.
Hoa, hoa. Hoa, hoa. Oh. Ayo lo. Awas, awas, awas. Yoto mandang ngemprang-ngemprang bahan bersaksi kolodro tidak miri sang raseksa bahan montap-montap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakean bakatan samolan jiwa sang lumangsa mangsa repan kasulaya. Oh, oh, oh. Yoto mandang gemprang-gemprang behan pirsang sing kolodro bidadari sang raseksa behan montap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakean bakatan samolan jiwa sang lumangsa mangsa repan kasulaya. Rada maju deh. Yoto mandang gemprang-gemprang behan mirsang sing kolodro bidadari sang raseksa behan montap-montap sari lumampah nyegat-nyegat sang pakean bakatan samolan berkunciran sang lumangsa mangsa repan kasulaya. Larani ati kok baju